Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Bertemu lagi di channel Dian Kucing. Oke lor, ini suasana desaku setelah tadi sore sempat hujan rintik-rintik. Setelah buka puasa tadi sempat hujan rintik-rintik. Hawanya sadu. Akhirnya udah turun sore. Dan salah satu orang yang sudah turun sore dan akhirnya ngelilir adalah kue lapis kue ketan, kumis tipis jadi rebutan. Ini ceritanya bar maghrib mah bar buka dhek turu lur. Terus iki mang lilin. Lilin terus ngipi. Ngipi apa? Bisa ditembus bodan apa? Ngipi ketemu perawat sing lek mau. Lah lah lah. Berarti terbawa-bawa teko anu ya. Sing mulyane sepatu ngeri ya. Iya ngeri ya. Pas adil arep mulih ya. Iki mang ceritane sik mang yo masang di banner aku gak kandhani. Tak kandhani lho. Yang di. Oh telepati ndak. Gak tekan berarti. Gak teko kan nyantol kita nang nggon peraturan ragan kuwi. Jadi bar mulai ke rumah sakit nge terus. Lingak-lingu apa gak iso turu berubah terus bar buka terus. Waduh nge jan nggole aku ya panggil gak iso aku posisinya langsung turu lho. Masa? Terusnya nope dicoy supir nope tak telepon lagi teko Waleri. Istirahat tadi. Iya. Waleri Kendal ya. Iya, Waleri. Kene Kendal sik bro. Rong gawe cak kulon Semarang ya. Iya, betul. Jek nek rong jaman kuwi ya. 2 jam setengah paling. Ini jam 12an kuwi ngono ya. Lha gak ning terus turu terus genamu terus ngelilir ning lho perasaannya apa? Ngipi apa? Terus alarmmu muni apa wah wayahe kudu mangan neh? Man, amel nggih status. Ben amel nggih status kan aku terus tangi. Rasane udah demak rek ngono. Pokoke status si amel iki wis menyatu karo jiwa. Tiap amel nggih status mesti aku langsung tangi. Yeah. Wong turang kan langsung tangi. Tangi ya. Istimewa berarti. Nggih kan turang terus amel nggih status. Sakit seminggu langsung kurusan. Langsung tangi. Ya sudah. Dadi nek wis rada sembuh dan digentor bukber no. Satune karek kurang 8 hari. Iya, sesuk mangan prai. Iki mangan prai. Heh? Iki mang. Gak sesuk. Heh. Iki mang prai cai. Ah gak ngerti berarti. Lah kok iso? Gak roh. Rebu apa Kamis? Gak Kamis to? Rebu iki mang prai. Mangken dhewe wing istirahat. Mangane rindang pas tak omong metu mang kan golek jeruk. Oh, ala mangan prai. Gak omong kowe. Gak roh ya. Lah dhewe iki ya sibuk lho soalnya gak ada urusan penting to aja. Jangan tak wiane bar iki prai tenan poro. Kandhani wianen. Lah tutupan kok lek ngelamange. Ora. Nek mekel lewat nggih. Iya, yang mana dia tutup. Mana dia tutup waktunya tidur toh, tidur siang. Berarti esok ngebuang ya? Kemungkinan. Kan prai bi? Ya kan prai, terus buber yang di. Buber yang bebek emang kita aku butuh kesehatan juga kan. Lagi selama saya taruh mana? Selama posongnya aku gemblas loh. Ya akhir terakhir yang neng Rizkina kai. Yo kabeh yo nocok nih mas, sampai ni kayak bebek gak pantas. Pantas bebek gembus. Mergo coranu gak pedas nih. Untuk barang kutu proton langsung aja. Berga untuk ngompong nih lah arum. Sampai ini istimewa gembus, artinya cuma mendil ya wes tar tahu nih wes. Ngono ku ya kadang cik liwat liwat kan. Iya. Liwat liwat. Nah kayak rumah. Besok besok ini lima tinanya besok ya. Oke siap. Besok sam-sam, boh sam. Jam oh. Songo ke jam biru nyantai. Jam songo esok nyantai dong. Yo semuanya baik-baik saja ini kelor. Ini kafe ada pada kubur semua punya kesibukan sendiri-sendiri. Kayak biasa tanggulak ya tuh dan ini. Cek. Aku malah takjub nih. Iki apa? Iki anaknya Pak Sodik nih Wendro. Aku lagi banter gak lego, numpak. Ya gitu. Aku banter. Ya aku malah kangen Rosi toh. Roso. Roso. Wong kok ikine numpak ora lan. Piye, Tom?
numpai aku lo numpakku coba coba aku lo Rosi ini aku malah masih Rosi tau Roso Roso leh gliki ya udah tau enggak tipain gliki ya udah ya bener mertan mau punya gitu dia bahaya ya tempat mertan sama gitu ngurut kena heh oh si sebelah Andi ini kalau kalian ngomong Andi Bang. Walah yo dingin nyumet. Enggak percaya bedos tapi to. Lah yo ning diki lho, ngambur ngalek ning ngopo. Ngerokok kuwi ta. Lampalah dulu aja. Yo, ngene lang. Oh, sabar. Bahaya iki kok nek. Lang, Pak, sabar. Langgeng kok. Lah kok celok ngelang iki. Aja to. Apa ini lang iki to macam ngene. Yo ngopi yang ngopi dulu to. Lah yo. Enggak usah tabrak tak terus Mas. Kurang ntar sana mau ngomong. Genep-genep mau lo menit. Wes ayo wes genep wes omong. Lah piye nek? Terus nang no, dirayu to ini. Rayu Dev anu nah, Diva to. Gambleke ga iso rayu iso langsung to the point des. Suwen yo to. Aku lak suwi-suwi iki gak seneng. Gambleke langsung intine, Mas. Intine. Gambleke nang titik inti ae. Langsung nang titik inti lho. Lah yo piye, Bro? Belakang. Cepet. Yo kamera mburi to, Mas. Kamera mburi mosok ngono to, Wes. Jelas. Gak kita ketok terus dirit ben aku ketokin frame. Oh, alah. Nah, bro, cepet, bro. Langsung tak tek lah iki, Bos. Yeah. Titik inti tok ae gak sah. Iya, Pak. Titik inti, Pak. Tomblok lho. Aku lak ngantar wong kan langsung tak cukup titik itu to. Yo, betul. Padha nek mijet ya. Jos kamera mburi, Mas. Ya. Nah, ngono lho. Cepat, cepat su. Pak, tanggapanmu piye, Pak? Iki tanggapanmu iki lho. Ngapain, Mbak? Lah to Gustom wis ngomong koyo ngono kok. Dejal anu ne. To the point lo jare. Gunyogok anu kene. Ya iki lah, wis mulai. Gunyogok iki lho, gunyogok iki kene. Tak cukup ya kertu kung anu ku. Wei, kare gehe ngono ya. Sip. Tak cukup ya memori ku. Memori apa? Memori ku nyapa? Kakane doan nih makane bapak. Dhewe ana hubungane to? Ambek memori ya, Bro. Jual tu. Ti ambunnya marah marah macam ni kan? Kelo kelo kelo, langgeng lo, kebang api lo. Teh ambunnya kok yang cedek tomblok terus oh. Tumbuk tumbuk paling bercan berarti lambas tumbles jenis lambas impleng berarti. Enggak memang jenis mercon dok. Nah, ya kok ambune kok nang kene terus kok. Parfume mercon. Tomblok mercon di parfume di usip-usip. Mencurigakan ya. Tak kok iki lho memorine, Bos. Jenenge apa iki? Tak apa ngene, gak gelem nganu ya. Sini film tok ya, Pak. Gak, maksud iki. Iya tak kopi lih sih kalau tiga terus kopi lima gitu, lorot goreng ini lah, terus orang metu gitu. Santai, ya Allah ya Allah tunggu kok so. Nah yo. Nah jadi mungkin kecil pengen rayu di pak. Orang aku ingin gak kopi kue, antok. Aku baru Ardin. Ardin, tuil gak ya? Ya aku gak tak ngopi, gak tak ngopi. Lah teh tak gak nih, gak teh pernah. Nah, kau pecel. Kok malah gentene sing telu kok gak teko-teko. Apa nang tak sing diapus tok? Apa? Apa sing diapus lho Pak Jare? Bingung lho. Kok sing arep diapus apane iki bingung iki lho. Parah ya. Curiga aku gitu ya. Apa? Layo aku, layo ketine lo. Ya curiga aku gitu. Ketine kok ngene. Paling. Aku pak, sobat tali deh bro, cak mau mandro. Apa ki nggae? Mas antuk kok mesti. Ya plot. Ada mengadu
Bok. Osa kaget, Pak? Pak, kaget tadi kan. Ternyata dibagi kagetan. Lur. Masa jono. Pinto. Wis apa? Wis apa sing ngail? Seneng lho nek aku. Bosmu berarti ya. Terus saudara-saudara, wah, di aku lho, iki lho anak-anak iki. Gak. Kowe kok jaluk neh iki lho wong kowe kaget kok iso jaluk neh. Aku cek kan anu kuping. Kuping. Kuping kok apa? Kudek. Masa. Jani dua kali ngerjani Dipa, ternyata Dipa jomblaan lur. Jam doa. Eh. Mas. Wes lur iki mah ngerti nek ngono kae Dipa ternyata kagetan, aku lagi roh lagi negak bosok dhewe wingi sing ngerjani. Oke, sampai bertemu di vlog saya yang lain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.